krek diuntar-untir kok kresek. Padahal ana acara apik napa siaran langsung wayang kulit. Sanjenengan seneng-senenge karo wayang kulit. Lah disetel kok kresek-kresek pengine radione mban. Nah, kira-kira kula jenengan diperintah karo Gusti Allah, diundang karo Gusti Allah, cok wegah, cok glelet-glelet, cok males, cok dilakoni, sing nek gelem, nek mboten nggih mboten. Niku kaya radio bodol pengine, Bang. Nggih mboten. Niku tak ibaratno ngaten, Pak Bu. Ibu ingkang kula hormati. Kula panjenengan janjane niku pun merdeka mboten? Pun merdeka dereng, Bu? Sampun dereng. Kula panjenengan disuguhkan di televisi-televisi. Gedung-gedung DPR diobohi, demo di mana-mana. Apa-apa gedung-gedung yang bernuansa pemerintah diobohi. Karena tidak puas atas kinerja DPR. Lho DPR sedina 3.000 lah jenengan kok bongko. Lah kula jenengan kok jengkel niku pripun? DPR singkatan apa, Bu? Dewan Perwakilan Rakyat. Lah kula jenengan berarti kan harus diwakili, Bu. Nggih mboten? Harus diwakili. DPR mangan sate kuwi makili jenengan. DPR numpak motor mabur niku makili jenengan, Bu. DPR nang hotel bintang 10 niku nggih makili jenengan. DPR duwe gaji sedina 3 juta niku nggih makili jenengan. Lah kok jengkel dhewe iku pripun diwakili kudune seneng. Mboten. Lah keadaan negara niki tidak baik-baik saja. Bayangne wah sedina 3 juta. Aku sing kaya iki kluthean ning sawah. Bongko kidami ning sawah sedina paling 50.000. Lah kok sedina 3 juta. Lah kula jenengan nggih ampun mikir ngatene Pak Bu. Wong DPR niku nggih gawe ngetokake duit nganti miliar-miliaran. Niku mawon 5 tahun dereng mesti bali modal. Lah jenengan ngetemno napa? Nek ora dikek duit kadang mboten nyoblos nggih mboten. Si A niku ngeke duit 50.000. Jam 10 esuk nganu yo nyoblos iki yo. Temenan. Iya. Ora sampane sapa? Temenan lho. Iya. Lah jam 12 bengi ana sing numpangi 70.000. Jenengan pilih 50 apa 70? 70. Lah jam 4 niku ana sing nyunduli. Jam 4 ana sing nyunduli 100. Milih 50 70 apa 100? Berarti kula jenengan wis ditebas. Lah kudune anut. Aja malah protes to jenengan harus diwakili kok. Gitu? Dewan Perwakilan Rakyat. Lah nek ngono gebrek-gebrek kaya iki niku monggo bisa niku mriki mawon mboten. Nah, niki minumane Lasgar. Cak bedak men kuat. Lah nek kula panjenengan jarene wah kurang merdeka, Pak. Niki merdeka tapi rakyate isih sengsara berarti durung merdeka. Berarti kula panjenengan lali karo pandume Gusti Allah. Qalilum minasyakirin. Siti anggonipun syukur kali Gusti Allah. Hadirin ingkang kula hormati. Indonesia niku janjane pun merdeka tur pun makmur, Bu. Tapi aneh nggih. Indonesia niku
gudang minyak. Tapi aneh, minyake didol ning Thailand didol meneh ning Indonesia, lah baru didol. Nah niku kan luar biasa. Permainan Pak Bu, permainan. Harusnya kalau minyak dari Indonesia langsung didol dewi nang Indonesia, paling litralit niku paling harganya 4.000 Bu. Gitu, Pak Purbaya kan menemukan ini bagaimana litralit harganya 4.000 kenapa dijual 10.000? Karena permainan. Jadi ngeduke minyak kok Indonesia, kok didol ning Thailand, ning Thailand dituku meneh wong Indonesia baru didol. Nah, itu kan. Nah niku permainan wong dhuwur niku ngaten Bu. Niku wis mending nek muni kaya kowe to, tapi ada oknum-oknum yang disebut koruptor. Koruptore mboten karuan watahe. Pertamina niku bensin niku jenengan tau utang mboten ten pom Bu. Nek tuku ning pom bensin tau utang mboten? Mboten pernah. Harusnya dari 4.000 dijual 10.000 kan kuatah. Badine nggih mboten se-Indonesia, tapi kenapa Pertamina rugi sampai 900 triliun? Duwite ning ndi? Nah, banyak investor-investor Indonesia yang menjalankan ekonomi Indonesia, mengekonomi pemerintah, tapi malah rugi. Nah, halo, listrik, jenengan listrik tahun nunggak buatan tahun nunggak, 3 bulan nunggak dicabut. PAM ora tau nunggak, tapi neng opo PAM bisa rugi triliunan, listrik bisa rugi triliunan. Mergone napa? Sing dhuwur dadi tikus tukang grogoti duwite pemerintah, duwite rakyat. Berarti Indonesia niku aslinya sampun merdeka, cuman digawe rumah Ghazul Afkar, diserang pemikirannya. Sallallahu Nabi Muhammad. Maksud diserang pemikirannya niku pemikirannya meniru iso ora maju lho Bu. Ben ora iso maju pemikirannya. Mulane bal-balan, gambarake bal-balan mawon. Indonesia karo Cina niku isih gede-gede wong Indonesia. Nang apa wingi kalah 0-6 ya. Karo wong Jepang niku isih gede-gede wong Indonesia. Kenapa kalah 0-4? Karena tidak ada kemampuan dalam pikiran, dijajah pemikirannya men drone, melemah, bener iso maju. Ya jejal, ana kunci serbaguna. Sing nglakokno kunci, sing nganggo kunci wong Indonesia, bengkel Indonesia. Ranting dari motor, ranting dari mobil, ranting dari lemari, kunci serbaguna. Niku jenenge kunci Inggris. Kenapa dinamakan kunci Inggris bukan kunci Ponowareng? Nah sing gawe wong Ponowareng, sing nglakokno wong Ponowareng, kenapa enggak dinamakan kunci Ponowareng, diarani kunci Inggris? Ana jago tukang gelut menangan, gede dhuwur. Nek didol ora cukup 100.000, 200.000, jutaan. Lah jago sing menangan sing regane larang kaya kowe ora diarani jago Karanggeneng, ora diarani jago Ngujung, ora diarani jago Ponowareng, tapi diarani jago Bangkok. Lah ana pelem sing saiki ungsum pelem sing larang.
Enake por sak kilo regane 80.000. Niku mboten diarani pelem Indonesia mboten, tapi diarani pelem Thailand. Nggih. Ana semut abang-abang sing gedhe niku. Niku jenenge mboten semut panjer utawa canan, tapi diarani semut londo. Nah, ana jambu. Nah, iki kecuali iki ana jambu diarani jambu Indonesia nek iki. Jambune gede, abang tapi anyep. Isine gede-gede. Niku baru diarani jambu Indonesia. Jenenge jambu bol. Ana pelem kecute ora karo-karuan. Nek dipangan minggir-minggir. Niku nggih diarani pelem Indonesia. Jenenge pelem napa? Kopior. Berarti orang Indonesia dijajah pemikirannya biar tidak maju. Apa-apa sing apik diarani wong luar negeri. Jadi wong Indonesia anane sing ora rapi. Ana sapi gedhe dhuwur bunga-bunga. Regane miliaran, sapi siji regane 1 miliar. Iku sing wingi dituku Prabowo kali Pak Jokowi itu kan sapine 1 miliar. Gedhe. Niku kok diarani mboten sapi Bekasi, Jakarta, tapi diarani sapi Brahma. Sapi Brahma wae ngendi, Bu? India. Nah, Indonesia dibagi jeneng wedhus, tapi sing cilik-cilik. Jenenge wedhus Jawa. Wedhus sing kuringan cilik-cilik sing regane 100.000, 200.000 niku diarani wedhus Jawa, wedhus kacang. Berarti kan dijajah pemikirane, Bu. Ben aja maju, ben aja juara cara pemono. Ya. Sing nomor kali Indonesia niku ajine pun merdeka. Mboten merdeka pripun. Lah kula jenengan mawon berkat Agustus kula jenengan bisa dadi napa kemawon nggih mboten. Anake jenengan duwe ijazah nganti sarjana digawa nggo nglamar ning kerjaan pabrik mrono pabrik mrene nganti dikempit ijazahane nganti dadi tepes. Ijazahane nganti kudanan nganti panasen nganti dong lumut nganti do geting ora ditampa-tampa, Bu. Berkat Indonesia punya bulan yang namanya bulan kemerdekaan Republik Indonesia, bulan apa, Bu? Agustus. Berkah Agustus napa kemawon tujuane kula jenengan, hajate kula jenengan dikabul kali Gusti Allah, Bu. Bisa jadi polisi, bisa jadi presiden, bisa jadi menteri, bisa jadi suster, bisa jadi dokter gratis. Ora sak ijazah-ijazahan tinggal matur ning panitia napa. Niku jenenge berkah, Bu. Lah, kula jenengan asline pun merdeka setunggal dijajah kalih napa, Bu? Pemikirane sing nomor kali wasutuam dijajah panganane, Bu. Jadi nyuwun sewu. Umure tiyang panjang umur niku faktornya bukan cuman kok kula panjenengan sehat, boten cuman kula panjenengan niku kudune sugih duwe duit akeh, boten, Bu. Justru panganan wong Jawa sing modele ndhe growol, ndhe kolang-kaling, ndhe buncis, ndhe ongol-ongol, ndhe klethuk, ndhe ndalandil. Niku makanan sing
bervitamin tinggi, makanan herbal niku ten London niku mboten wonten, Bu. Niku wong kok gelem mangan herbal ngaten niku umure panjang, Bu. Ora kakean teko penyakit. Tapi saat-saat niki kula panjenengan dijajah jenenge Ghazutoam, dijajah panganane. Saiki cilik-cilik wis ora dodoyan growol, kletuk, onde-onde, bakwan, ongol-ongol, gethuk uro, gethuk kincu, gethuk napa niku urip pun mboten doyan. Saniki kudune ning Alfamart. Roti, burger, soft drink. Gitu, soft drink, soft gel, soft tag. Dan itu termasuk ngaten iki. Ya niki cak larutan. Mulane kula jenengan nek ndelok ten YouTube, ten TV, anak 12 tahun kok wis kena darah tinggi. Anak 6 tahun wis kena gagal ginjal. Anak 20 tahun wis kena liver. Anak 15 tahun wis kena stroke. Niku karena napa? Kula jenengan dijajah kalih panganan luar negeri sing wonten teng Alfamart, Aldomat sing nang daerah-daerah kota-kota ngaten niku. Ya, mulane kula panjenengan utamakan belanja di tetangganya, jangan sampai belanja sampai keluar daerah. Wah, belanjane kene sisan bae timbang nang omah. Yuk mlebare Alfamart areng Indomaret timbang nang omah. Cukup kena blonjo ning kene bae. Padahal Bu nggih, jenengan nek blonjo nang Alfamart ning Indomaret niku wae wong buh. Wae wong kafir. Niku kira-kira jenengan pernah nganjang mboten? Kira regane pinten ndang? Niku regane 50.000. Allah, lho kok 45 sih. Tahu ngenyang ning Alfamart ngaten niku. Tapi jenengan tanggane iki pira, Mbak? 15.000 lah. Nek oleh 7.000, ora oleh ya wis nyah. Biasa. Mergone tonggo, tapi nang apa jenengan senenge tukune ning Alfamart, malah ning tangga-tanggane mboten purun tumbasi. Padahal jenengan serawuhan tanggane nggih kathah. Nek nyumbang, nek nyono sumbangan sing nyumbang bareng-bareng Bu. Nek wonten sumbangan sing nyumbang monggo. Nek keluargane kula jenengan sakit sing niliki, monggo. Nek kula jenengan hajatan sing ngrewangi, monggo. Nek kula jenengan duwe kesusahan sing bantu, ya ngerti kok. Tapi moh tuku nggon tanggane padahal tanggane nggih gadah anak, gadah suami, gadah keluarga sing kudu di nafkahi. Pati-pati sithik kena nggawe ngongkosi sekolahe, kena nggawe ngragati bocahe men iso ngaji, iso sekolah. Jadi jenengan tumbas tentanggane niku nggih padha karo nyumbang, padha karo sedekah. Paham Bu nggih? Terus yang nomor 3, ghusl malabis. Kula jenengan dijajah kalih cara berpakaian. Nyuwun sewu. Pakaiane tiang muslim niku kan ngaten-ngaten nggih. Nah, to kudungan. Kula nggih percaya nek wong wareng insyaallah kudungan kabeh. Jilbaban kabeh. Londresan kabeh. Nek ngaji. Lah nek ning omah wirawiri ning warung, wirawiri ning musala, wirawiri ten prapatan do kudungan mboten. Kula nek liwat niku ana sing lek tonan, ana sing ngapret nanggone wae anake TK dinggo. Ana sing suwale-suwale sak dhuwur tengkul, terus lek tonan, terus rambuté digawe kaya ayam cilik-cilik niku diabang ijo kuning. Terus ana sing ngarepe niku disemprot kuning kaya tepes niku. Lho nek delok pas ngaji kok iki nggih, wah ya muslimah berukut beres-beres. Syariah. Kadang nek ten griya, kadang do ucul kudunge. Lah niku mboten asal, nggih. Mergone napa? Niku kewajiban bagi kaum
Hawa. Kecuali jenengan teng griya mboten wonten tamu. Ya, teng griya sing ngadepi kok anak bojo, jenengan lepas kudung mboten napa-napa. Bahkan bojone jenengan malah sumbek nek jenengan nganggo pakaian. Bojone jenengan lho. Senenge malah ora nganggo pakaian. Mboten napa-napa karo bojone. Nah, mulane kula jenengan niki penting Pak Bu. Enten besok ning akhirat ada yang namanya nuzus. Nuzus itu apa? Nuzus itu orang yang tidak punya rasa cemburu. Siapa yang tidak punya rasa cemburu? Orang tua, terutama bapak, tidak punya rasa cemburu dengan istrinya, tidak ada rasa cemburu dengan anak perempuannya yang sudah dewasa. Orang yang seperti itu, jangankan masuk surga, baunya surga saja tidak. Maksudnya tidak mempunyai rasa cemburu nopo. Misal kula gadah istri kula niku kan lemu nggih. Nah, biasane lemu niku mboten kok lemu kabeh. Sing paling dhuwur ya tetep atos, jenenge sirah. Tapi kan sirah atos pun liyane empuk kabeh. Lah bojo kula minor-minor. Nganggone mepletet-pletet. Orang ngegal kaya indung ngalor ngidul. Ora dikandani sing lanang pede lah. Sing wadon aku ejan iso ngobrol blontok kaya kowe. Kok sembrono wae pokoke semok bentok blentung kabeh pokoke awake wis. Wah sing ngelong-ngelongno tangga-tanggane waduh Kang bojone jenengan kok iso sak pore kaya semprong jumblubah kaya sinden. Waras kaya wae. Pede, kulone pede wae bojone nyong kok sapa dhisik sing pani. Nyang Kak. Bojone nyang Kak sapa dhisik pede. Nggih. Bojone disawang wong mrono mrene. Wah banggane ora karo-karuan. Ana sawangan gratis ngentenane nek bojone ning warung, ngentenane nek bojone arep ngedam, ngentenane nek bojone lewat. Wah, ndelok akhirnya dhisik Mbak Ita dhisik men liwat. Nggo gawe vitamin mripat. Hah, nek kula kok mboten gadah rasa cemburu, ngejarkan bojo kula ngaten niku ngejarkan. Ngejarno. Nah, niku kula termasuk nuzus. Begitu juga anak wedok kula. Kok ngejarno anak wedok kula wirawiri nganggone mletet-mletet kaya lemper krabia. Kaya upat napa niku lepet krabia dirut-rut kaya lupis. Kaya pot bunga nganti mletet kaya rantang sabolu. Kok pede ora digandeni. Kula terutama seorang ayah dapat kategori nusus. Nah, kula sing ngapeli bagus ya delalah anake Pak Kaji nek mriku nggih nggawa mobil, nggawa rokok, martabak, pete, jengkol, gethuk, mundreng, digowo kabeh. Wah, jenengan senenge ora karuan nggih mboten? Wah, jam 09.00. Wah, jenengan karo bapake delalah ning omah. Ya, jenengan ngai kesempatan karo anake. Saking senenge kena beng calon mantune bapak, gawane pirang-pirang. Ana duren, jengkol, pete, rokok, martabak digawa kabeh. Ana Gusti, bocah kok pintere ora karo-karuan. Ya wis nek ngono bae ya. Ngono dikancani. Pake make arep paring tembangan. Kowe jaga ngumbah bae wong loro. Nah. Kira-kira Pak Bu. Kira-kira niku ndongeng tok napa pandeng-pandengan tok napa jawil-jawilan tok? Ala ya pirang-pirang Pak. Ya pandeng-pandengan, ya jawil-jawilan, ya mek-mekan, ya tekane
Nek ana wong loro pacaran sing nomor 3 sinten Bu? Setan. Nek sampai terjadi kemaksiatan sing tanggung jawab sinten? Yang sepai. Yang sepai sing kesempatan waktu. Lah kudune napa? Nek wonten sing ngapeli jenengan aja pisan-pisan ninggalno anak wedoke. Jenengan dikancani dongeng, arep dongeng apa terus nang ngono, dikancani Prabu. Nek ora dikancani ndak napa-napa. Nek sampai terjadi perzinahan, wong tua sing tanggung jawab sing paling gede. Niku sing jenenge nusus. Orang tua yang memberi kesempatan anaknya berbuat maksiat atau istrinya berbuat maksiat, termasuk ngumbar aurat dan sampai terjadi perzinahan, niku namanya nusus. Saya tidak akan masuk surga. Boro-boro masuk surga, baunya surga saja tidak. Naudzubillah min dzalik. Sing terakhir, kula panjenengan wis merdeka Bu, tapi diserang dengan ghazul istinjam. Apa itu? Ghazul istinjam itu adalah orang yang diserang dengan kerukunan. Halo Bu. No wareng niku sejahtera, makmur. Tapi akhir-akhir niki medsos, YouTube, Facebook ada tontonan yang tidak mencerminkan kerukunan. Nggih. Hati-hati. Kula jenengan wong Islam, ahli sunnah wal jamaah, wis rukun tahlilan ta istighosah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sing nomor sekawan kula niku dijajah kali persatuan dan kesatuan kerukunan. Sakniki wonten kakang adi do tukaran, sak umat tukaran, bojo karo bojo tukaran, wong Islam karo wong Islam tukaran, wong NU karo wong NU tukaran, fatayat karo fatayat, muslimat karo muslimat, guru kali murid do tukaran sakniki Bu. Mergane masalah napa sing dibahas? Nasab Habib. Tidak. Lah kula jenengan niku tahun pinten sing bahas Habib niku? Wis 1500 tahun. Lah kok bahas nasabe Rasulullah, bahas nasabe Habib. Jenengan nampun melu-melu Bu nggih. Wong Indonesia niku kaya kliyang garing Bu. Angger kencot kresek-kresek, gampang diobong. Godhong garing kan gampang diobong sih. Padha karo kula jenengan, wong Islam karo wong Islam niku sakniku bakal diobong. Tukaran sing ora karuan. Habib digawe ndas wedhus, ndas celeng, ndas asu, ngono kuwi digawe ndas wedhus padha bae. Wah, ngeri neneng ndelok ning Facebook. Terus saling menghina, saling menjatuhkan, padahal padha-padha wong Islam, padha-padha wong NU. Sing seneng wong sing di luar NU kaya Wahabi. Seneng akhire asik wong NU udah tukaran dhewe-dhewe. Lah sing tukaran niku wong NU kabeh niki Bu. Bahasa Habib niki sing tukaran wong NU padha wong NU. Lah ditumpangi karo wong sing pengin NU iku pecah. Gabung ning Facebook do melu tukaran. Diura rampung-rampung. Jadi kula panjenengan ampun melu-melu bahas ngaten niku mboten wilayahe. Wong nak sampe kula jenengan mawon sing nomor 3 yo kadang ora kelingan. Yo mboten. Misal bapak kula jenengan kelingan.
Pak Humaydi. Bapak Pak Humaydi mungkin kelingan Pak Carimin. Lah Bapak Pak Carimin sing nomor 3 be kadang mboten ngerti. Lho kok melu-melu bahas nasabe wong sing wis 1500 tahun. Padha karo wong ora iso gawe gedung tapi dipasrai entok, pasrai pacul, dipasrai semen karo pasir kon gawe omah tingkat. Padahal ora tahu ngladi, ora tahu nukang semen, ora tahu tukang bangunan, kok gawe omah tingkat kira-kira ambruk mboten? Ya ambruk. Nah, niki namanya kerusuhan yang tidak diawali dengan kemampuan. Lah kula jenengan bahas nasab tapi mboten kertos. Kok iso asli karo rawi apa tes DNA? DNA niku mboten saged 100% bener mboten. Lewat buku nggih mboten saged 100% bener. Kadang dilih-lih jenenge DNA yo kadang dicampur-campur men kira-kira awake dhewe bener wong liya ora bener. Niku zaman niku wis zaman mboten karo-karuan, Bu. Zaman fitnah. Zaman akhir tapi penuh fitnah. Padha sembrono iki jamane wis tuwa. Urip ana donya ati-ati lan waspada. Aja neko-neko tumindak kang prasaja. Ati kudu nrimo ing pantume kang kuwasa. Jare pantun niku ngaten iki. Kon ati-ati iku nggih. Pokoke kula pesen aja melu-melu hal-hal sing kula jenengan boten kertos. Sing penting esuk ana gawean, esuk ana nggih blonjo ngaten mawon Bu nggih. Men tentrem ndak betukaran geblek dhewe-dhewe. Pun semanten mawon muga-muga wonten manfaat lan berkahipun. Monggo kita sareng-sareng doa. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Ilman nafi'an amalan salihah. Amin ya Allah. Allahumma taqabbal wa Amin. Mugi-mugi kula panjenengan tansah diparingi kesehatan, diparingi umur panjang, diparingi rezeki ingkang kathah ingkang mintir, diparingi kesainan dunya ngantos akhiratipun. Amin Allahumma
salihin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Mustafa